Jawilan saking juru keamanan ingkang kagungan mobil silver kanti nomor polisi K9069H ketingalipun ngalangi dalan monggo dipun geser langkur biyen mobil silver K9069H dipun pindah sawetawis ingkang rumas kagungan pangapunten menika wonten tetolo ingkang mlebet mboten nak mobil jenengan ta Mas ora aku mau rene yo numpak roda papat ning ora silver apa kuwi biru selepan gabah Gusti Allah Masing hebat. Biasanya ini dan joget ngono kok dari lagu. Nampak dari anget loh Mas. Kono ke gak terima anget dia. Ribon? Panas. Oh panas. Stasiun. Hey, Stasiun.
Kalau condro krono ngaturaken setunggal lakon stasiun Tugu.